Oh yeah, buat yeah. Rene cocok ya cah ya. Siap-siap Mas Tarmin, Mas Tito, Mas monggo. Yo siap keco Babras Pramuduta saking panitia. Lagunya apa sih mas? Ada yang minta lewung tadi ya? Siap. Nangis saja hatiku nalika sliramu
Banyuwangi. Yo bareng-bareng saya diaturke yo. Ayo
dadi ayo ayo nangis sajroning atiku nalika sliramu Siap-siap 12 gelang kalung ayo. Oke siap. 12 gelang kalung toh. tas suwun trino lan wangi Ayo jarane dadi yo. janjiku jandutan esok kapan aku bali bisa kumpul kaya yo ing uti Carana carane ji carana carane ji ayo dadi ayo yo yo Ayo dadi. Mohon perhatian bagi pemilik kendaraan B1401 KCD. Mohon untuk diarahkan ke tempat yang lebih lega karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi, yang punya kendaraan B1401 KCD Fortuner, mohon dipindahkan untuk sementara, ada kendaraan yang mau keluar. Terima kasih. Gelang kalung Mas Heri monggo diaturke. Pak D. monggo Pak Haji sing ndak mriki Pak Monggo coyo. monggo beksa mriki Pak Ayo Mas Arwin gelang kalung diaturke. Iyo iyo. Ada Mas Topo, musisi dari Metana nih, dari Karawang. Ditunggu di pemanggungan, siap. Ayo, ayo. Monggo Pak ya toh. Jeh monggo, ayo joget bareng monggo. Go hiburan Bude, ben awet nom.
beras kesi kucing. Ye. Oke, siap. Rondo kempling. Ye. Pak Yoto badhe duet rondo kempling. Pak Yoto. Amin. Niki sesepuh kita ini Pak Basuki Yoto. Mengke badhe duet rondo kempling ya Pak nggih. Nggih, siap. Pokoknya habis Pak Haji Daryono nanti diaturke sesepuh kita. Nggih. Ya dilanjut ta. Gelang kalunge. Iya. Pokoknya bos. Anjir, Anggere pokoknya Jan pasukan biru-birunya joget sudah siap. seperti biru cinta. Cintane sapa? Cintaku. Ayo kita seket-seket. Sampun katur monggo. Sampun katur jelang kalung ngatur pambudut sakunipun Bapak Haji Daryono. Iki itu barat ya, iki Jawa.
spesial kagem Pak di Kembang Rawi gatel Nggih, ya Mas. Pak Jumar, Ah, nggih, bapak yang kula. Kembang Rawi gatel mboten niki. Gatel mboten Mas Heri. Nek dadi duit ora gatel. Yo. Monggo Pak Di. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo.
Adik